Lenggereng piye? Ngono. Ra iso. Ra iso rasa gereng kowe. Rasa gereng meneng wae aku. Meneng wae kan ngopo? Ayo kon nyembang kok kon ngopo? Kok on meneng wae? Kowe iki nek omongan ra menake pikir. Dene kaya ngono kok ya akeh lho penggemare nek omongan ra aku ki marai sengit ya. Iya, sinden kon maju wangune ya dalem, Pak. Dalem Pak Dalang. Nah, telek. Lah piye to yo? Kebacut mangkel kok dalem Pak Dalang. Medun glek wonten dawuh pripun Pak Dalang ngersake napa, nembang menapa ngono penak kok. Wonten dawuh Pak Seno. Wis ora. Lah pripun kula lenggah malih? Ora, ya iki ana pamundutan kok lenggah malih. Wong ana engkon tenguk seneng ora jamak-jamak. Lah piye to dalang iki ya ngewongke apa? Dingklekmu nganti panis. Iya. Oh anake akeh jare. Sapa? Dingkleke panis anake akeh. Omong sapa ae. Anake seprene lagi siji kok. Sing ngomong bapak-bapak kae kok. Ayo, mbok yo kek cek-cek. Aning bojone wis wegah ki ayo piye? Heeh, wegahe piye ya? Ha iya. Bojone Aku tahu sik bojomu tahu tak jakmo lho kok ora gek diadine sik nilam kuwi ya. Ampun, Pak. Ngono bae bojoku nek turu kaya mblumbang lho rasane. Kok kaya mblumbang maksude? Sak amben kok kanggo kabeh. Jarine kowe iki nek nglekar ngono kuwi ndising milirono, ndising gandeng. Apa nih sing milih? Blender. Ayo apa sing blender? Kamerawan ra entuk guyu kowe. Sapa cit? Nyuting kok melu guyu barang. Mula gambare obah kok malah hehehe. Citraksi ta. Kae Pyai Ndlingo lho. Pundi niku ta? Pyai Ndlingo. Mas Dodo apa? Heeh, asline Ndlingo mangunan yo to. Jatimulya mbiyen kuwi gayane seneng nonton, gawe kamera terus pinter nyuting terus diangkat dadi kru streaming Dalang Sena. Yo. Ora pinter nyoting. Ini pinter apa? Pinter nginjen. Oh ta? Asline sing dinceng kowe kok tinanggere. Anggere kowe ngadeg rek wis ya. Ha apa piye? Mas Dodo, kowe seneng aku apa, Mas? Modar kowe. Oh, apa? Wah, golek ra masuk ning. Awas ya kowe. Kowe numpak bis jual jawil karo aku kok meni ra masuk tak. Ayo. Wah, gandeng HP. Lah aku mlaku bareng sikile dipas-pasi ngene iki lho. Ayo wis ben apa-apa karang. Kok saking meni ra masuk lambene iki. Ning ijik enom lho iki. Iki ya aja dijak omong suwe-suwe. Lah napa? Kae nek jak omong suwe-suwe nek jak omong sithik ngono. Piye do kabare? Sae, Pak. Kowe mau saka ngendi? Saking omah, Pak. Ngono nek tok jak omong terus lha kowe numpak apa, Dok? Lah kula. Kula niku Citraksi, mulo tak jenenge Citraksi. Bagus kok gagap. Nah. Lah mau nang angkringan mulane kok mau tak ndek ning ngendi Surabaya kae jagongan raku ning arep. Kowe engko saka samping mau saka ngarep to. Kula saka samping, Pak. Nyambut gawe apa? So. Aku muni syuting nggih niku, Pak. Kene gagap dekno gaya. Ra masuk gundulmu kuwi. Apa ora we? Aku kok wani ro tatin. Tatine wong tuane we minggat kok. Kok disuarani karo anake. Iya. Ayo, Tin. Ki ana sing nyuwun saka Mas Sugiono Polda Metro. Oh nggih. Sing gawe rambuté kaya musang kae lho. Biasane sok nyawer lho. Biasane sok nyawer. Iki pas ora. Oh, pas ora. Iki mung ngaturke suwe banget ora mresani streaming. Juga kepanggih malih Pak Dalang. Yo. Ning ngarani aku Pak Senuk. Wo. Pak apa? Senuk. Senuk ki apa? Seno Nugroho, Senuk iki disingkat. Sugeng pegaran dateng Tirong kula nylimak saking iki asline Pyai Ndlingo. Ning nyambut gawene antil dasmu lho. Ngrasani apa kaya?
Mana jenenge sapa? Senuk. Senuk, Pak. Siapa? Wis rasa cerewet. Saking iki Piai Trelong ning nyambut gawe ning Polda Metro Jaya. Ya, Mas Sugiono kae anggere dhewe ning Jakarta ra mesti nyenuk ning pinggir sinden rambutnya disemir. Ning ya nyambut gawe dadi polisi tadi. Ya, iki sing ngurus bayaranku ning Depok wingi seprene ya urung clear. Ya. Wis nganti gimana, Pak? Saya harus menggunakan cara apa? Pun Pak, kula pun ikhlas mboten napa-napa. Ijole luwih akeh. Iya. Yo nyatane yo del rezeki wis. Iya. Teko. Del ndi? Maksudnya tanggapan ning aku kuwi akeh. Wong sesuk aku nek mayang ki ya kowe takjak kok cerewet ki ngopo. Lah ya urung dikei kabar le del mau iki ora ono kabare. Akhir bulan ki jadwal metu, akhir bulan jadwal metu ngono. Le metu nek pendak akhir. Saking senenge kuwi ana sing mau bengi ngejope tanggal 17 Januari 2021 modar ora ayo. Warung tanggalane we reng duwe ya. Lah iya 20 irung ditandangi kok 2021. Mbok gawe, Pak. Ini ya tetep tak tampani wong aku ki. Soale didepi DP iki aku wis semrepet mripat. Sesuk mawon. Lah niki DP-ne pun mlebu. Oh nggih, aku langsung tak cukup. Mata duitan ya? Matamu. Ka ora duit langsung seneng ngono. Ha nek di DP apa ora gelem? Ya ora apa-apa, Mak. Ya tinggo. Kaya pol-pole lali. Le muni kanca-kanca iki sambatan ngono padahal wis dijaluk sik. Cok, iki nengone kancane kancaku. Ayo saking dene do dapusi ya gelem kok mbok ya genahke so. So nek aku muni iki ngene kancaku ngono kuwi nemoni sing domah niki panjenengan rencange Pak Darang. Ngono, wiyaga kuwi salah siji. Iya. Ayo, kayak dibawani lali janjine. Oh, lali janjine? Mas Sugiono Polda Metro Jaya. Oh nggih. Bawani. Nggih. Rasa manut suarane penonton. Aku arep muni kok ndak dalange nesu aja kae lagi nganu. Lagi barangkrem. Ngeremi cengelmu. Barangkrem akeh gureme gatelen nggih. Mesti weruh lek kukur-kukur iki sampe. Mbok pira-pira nek juragane gatel iki dikukurke. Ya megah nek ngukur pas kono e. Lah kon ngendi? Dene tenan kowe kurang ajar. Terus tok piting ndasku. Tak bukake ketek kene ngono. Sidora. Dina Minggu ya. Dina Minggu kang Sesuk nek prai anake jak ning Pinus Pengger kuwi. Ya, maru Mbak Tatin kuwi ya. Lho Mas Sugiono. Lho. Ah, sing nyawer iki. Kesike to tak wacane sik kok aku. Den Bagus Sena Nugroho dalem sanget matur nuwun, sanget matur nuwun wis meng ngono kuwi. Kalau meng matur nuwun, ado kono ado kene. Ayo ora apa-apa kok ya sesuk nek Ade Ndono iki bakal dijamu kok. Jamu piye? Kek cekoki. Lah ya ta nek jamu iki cekoki ya. Radian madangnya dicekoki. Aku sok mesake lho ndak karo cah cilik dicekoki kajane kok. Kaya penyiksaan ya, Nak. Ya ning ben gelem aku. Nek jenengan kok mah gelem dicekoki. Ah sing cekoki kowe pas kae kok. Aku ya manut wae. Cekoki ya, Pak. Ya. Asa duntir aku wis mengo dhewe. Iya.
bar tok cekoki kae mutah iki. Lah napa? Aku mung nganggo kacu barang tak iling-iling kok kathok to kowe nyekoki. Lah kacune reget kabeh anane kathok Rasane kok langur-langur. Ayo cocok ora guyu. Pengen apa? Pengen dicekoki kowe? Cekoki sing kurang dikumbah pisan. Eta. Aku sengit ana wong lanang lamis iki sengit aku. Ya ora. Jotakan dosa kowe. Iki penggemarmu lho. Oh, enggak masuk lho. Masuk. Aku ora ngerti nek nang bis kae nek perjalanan ado ki gayane maju. Lah nek nggon sopir bali mundur nggo HP kowe turuke di klik. Bali mundur. Terus dikek di medun ngopi ae duduke aku. Pak, fotone Tatin. Tatin po Lopes iki aku. Mosok ora iso bedake lanang karo wedok. Mbok kok kaya ndase Lopes lho. Kok nggon foto kok kaya sirahe Lopes. Kenah Lopes wae gundul kok iso. Lah iya. Lah Aku yo mrene lho, Tatin kok gundul to iki ngono. lah dodo iki kok. Lopes kok kembar siam ki. Lho. Lopes kembar apa? Wis gak nuwara. Pes. Ayo Mas Getar ketintingane ayo, tekan ngendi? Aduh. Ngapa? Iki Pak Giono ya meksa kedudul atine. Kenapa? Den nyuwun rekening Mbak Tatin napa panjenengan nuwun sewu. Iki ngisor dhewe. Ning ora tak keki wis ben. Mbok dikeki kok tak perseni wis. Apa? Tak nei. Gah. Lah? Kowe wingi det 100 takon ngedom royine mau mbok mung tok kei selawe kok. Lintah darat banget. Ya engko nek aku ditransfer 500 jenengan cekel. Ora ngarani rega ora. Lah ngapa? Yai Jakarta kok ming 500. Lah. Iki nonton lho, Deng. Anggere nonton biajiker. Yo. Iki ku ana pamundutan saka pebundenku iki sing momong aku dek cilik biyen lek Wandi kuwi. Pripun Mbah Wandi? Bar iki engko kon lagu iki kon Fragmen suminten karo Den Masih Broto lek Wandi njaluk wondo iki wondo. Aja piye nek aja iku ora ngabekti wong tuwa. Kualat to. Halo. Ibune karo bapakne muni Fragmen nggih aku. Ya. Ya Wanda ngono ya. Ayo, hari iki teruske yo. Pukulan sendok. Pinter kelek alasan. Na Ngandar-andar angen dekor. Saramban wae men gelis. Ya. Aku ya celak kepengin delok wondo. Nek ndelok iki ya mbayar. Oh beres. Padake cah tipis. Ayo. Nyawer kowe karo wondo iki lho. Iya tak gawake kita. Apa men dudohe tas tok. Tokke. Tabungan. Baru buku kok.
KTP. Obat kuat. Wah, kene wis ra iso. Dong iki obat puyer kok kuat mau. Ya pusing ngono. Tak kene nganggo obat. Halo. Ayo. Aku wis ora percaya. Minggu sing tak tunggu. Apa? Jogetan ora pas karo irama ya. Lah banter banget iki. Banterenan. Aku ngerem. Iya. Ayo persiapan. Mondo wis keringetan dilap-lapi terus. Iki aku ming sak derma nampa dawuhe Lek Wandi. Lek Wandi iki mbiyen melu momong aku, melu gendong aku, sok tak ompoli barang. Mula nek dheke dawuh kok panjenengane dawuh kok aku ora ngestokke iki engko ndak gelo. Iya. Kowe minangka anak ya nyeneng-nyenengno karo wong tuamu. Iya. Nek kowe urip kok ora iso nyenengke wong tuamu kuwi muspra tanpa guna. Iya. Ora usah nglinting sik. Ya. Pak Wanda, obatnya Pak Seno mau dombe sik. Aja. Tak tutup iso dijukuk tenan kok. Malah Wanda terus padu. Lah kok padu? Ah masih bojone kok dadi kaya ngene, Pak. Yo, duduk. Suminten karo Den Broto. Kowe gandrung Den Broto. Oh, kok bola. Sing gandrung iki wae tak ndelok apa lae. Kowe wae. Kowe Ora apik wis. ah Tok. aku delok rupane wis geli aku Orang-orang kok wis sedaket karo Tak omong itu, iki ketoprak kentekan pemain. Kok Anane Den Broto cadok ya wis iki. Nek ra kacamata ki kok nyawang ramat e. Wah, betul. Sip, heeh. Ya. Ayo, Den Mas. kanggo kacamata ya mau ndak bagus sih. Ora apa? Orang sida-sida kok wis arep menang sih kek. Waduh. Yo, Den Mas. Den Mas Broto.
Piye kok malah mikir didalehke iki? Urung-urung ae dibenake. Mangko tak benake. Mangko. Ora benake dhewe lho. Kowe nek benake sok nritik. Ayo. Serius iki tenan. Nah kuwi brotone ora serius ya. Serius sih Bang demi bapak. Oh iya. Brot. Demi adimu. Halo. Rupane tuwa kowe lho bapakmu. Ayo. Den Mas Brata. Sopo iki? Den Mas kesupen kalian kula napa pripun to Den Mas? Sik sabar. Aku lagi iki kepethuk karo kowe kok terus ngetek. Ngetek aku ora ngetek jenengan kesupen kalian kula napa pripun mbok kene ndelok nang padangan dimatke rupane sapa aku sapa Ayo. Ngerti aku wisan. Copot kene. Ndak kurang ajar kene. Wah, iso. Ora cetha emang. Nek kanggo iki mat banget e. Seneng banget kanggo iki mat banget. Den Mas sing mat jenengan weruh napa? Warna-warna. Aku mah gur cilik e. Pas angguyu. Jenengan serius. Nek pun wonten mriki mboten sah kemutan senten ngomah. Muni ora ning bayangane iki wis cetha. Lah muni ora jenengan sampun kemutan kalian kula menapa dereng to Den Mas? Ya capet-capet aku kelingan. Nek cepet-cepet kula sinten? Kowe anake Warok Gunaseca. Nggih. Kowe Suminten. Lah nggih kula suminten Den Mas. Ayo bener, tak bener to. Lah nggih. Terus karepmu kok kowe methuke karo aku? Lah kula niku tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Iki mbok tangane iki rene-rene ngono. Kaya malah arep ngerok. Lah kaya Den Mas Broto kok dadi badak bercula satu arep Geli piye? Den Mas. Kae lho Suminten di kok malah. ya piye Suminten? Pripun panjenengan seneng kalih kula mboten? Ngene ya Suminten. Gandeng aku iki wis dijodokke karo cempluk ya njuk ngapura sadurunge aku ora iso nampa katresnanku. Kula ngerti nek panjenengan dijodokke. Ning rak nggih, mbok wong ki carane madang ki mbok nganggo lawuh liyane ngono lho. Nek bendina lawuh tempe apa ya doyan, nek ya kala-kala lawuh iwak pupu ngono lho. Nek karepe nu kudu mengkono, karepku. Lah nggih mbok dikarepke. Wong ya menggari mangan lho. Iki wis nang ngarepe lho. Pak, niki ana greh niku nek tak maem oleh ra, Pak? Ento nek kok ya cerdas kowe. Lu temen awal-awal. Ya kena nggo giul-giul. Aku melu. Panjenengan mbok rasa nganggo kono nek cin niat arep mangan mbok gek dipangan rasa dadak taren kono-kono. Gelem. Lah ya saking geleme lho. Wong ya aku iki terus nang arep panjenengan kok ya piye to? Dong ora. Adep rene. Cek. Adep iki rene. Iki Bolak-balik ngene. sikile iki lurus ora begagah-begagah ngene lho. Wis, ki adem-adeban ngene iki. Terus? Terus tangane mendene ya kena, aku tak ndene, ngono kuwi lho. Hei, Ora apa-apa, santai wae. Sing jeneng adegan ning panggung ki ora gagas ngomah, ora ketanggo tekan omah keprok ember. Pak dadi trauma lho, Pak. Tak trauma piye? Tau grujuk banyu barang bae, Pak. Nek karo aku ora tak grujuk wis. Ah. Grujuk nek Nek karo aku tak kei mie. Mie apa? Digaweke maksude ya. Nggih, digaweke mie. Jenengan pengene mimik napa? Kok langsung susu lho.
Oh mangko ya. Nek keremenanku kuwi mimik soda. Oh soda. Lah aku lagi gak ada soda. Napa bir? Oh, mabuk. Santene. Nek hah? Bir kok. Oh, Bir udu pir. Kupinge budek. iya kleru. Wong sak rantene kok kudune iki bir udu gir ngono kok. Iya. Kowe muni pir kok. Apa? Ya kleru, padha-padha kleru. Ra apa-apa ya kleru, ra apa-apa ya engko dibenake ha. Iya, engko tak benake. Pripun panjenengan kersa kalian kula? Njaluk ngapura aku ra iso nampa marang Lah Katresnan. sebabe napa? Mbok ora maju mundur-mundur kene lho nang sing padang ben ketok. Ngene, minten. Aku tak kondo marang sliramu. Sejatine aku ki mau diutus karo Kanjeng Rama. Ora sang gagas bojomu sing jajan Wah, bakso. Pak, masyarakat kene iki do ngerti Ora sawet ya wong ana sing nyuwara bojomu jajan bakso terus aku diutus Kanjeng Rama. Aku diutus Kanjeng Rama saka Kadipaten Katerongan. Bapak lu. Mas, mbok madhep rene lho. Wong aku nang kene kok ya madhep rono terus. Jalaran ngene minten. Ki. Nek ora kawengku saka kawicaksanane Mas Dalang, oh kowe wis medhes tak. Tak piye? Gandeng tanganmu tak jak melayu ning dilem aja takon dosa. Apa kuwi dilem apa? Aku ora ngerti lho. Dilem ki apa? Ora ngerti dilem ya Aku ya urung e. Dilem ki alas kidul ngono, Mak. Lah nek nang alas aku senengan nang alas sepi to. Kok Kowe wong seneng? loro, wong anane me wong loro aku karo panjenengan to kok ndak asik-asik ngono. Aku ya seneng asine ya. Lah ya nek pancene panjenengan seneng mbok ki ayo lho, ngono lho. Ngene ya minten. Tetep ora iso nampa marang katresnanmu. Yakin ora gelem? Ya piye ya? Nek panjenengan ora gelem aku tak ngepek adimu wae. Sik. Iki iso kasus nih. Lah ngopo? Wis rasa tak critake. Wis ora iso Nganu lho. apa. Engko waroke teko, guna seco teko iki engko. Iya. Sopo? Wasito. Warok kok alus. Ya. Ora minten aku ora iso nampa marang katresnanmu jalaran aku karo Kanjeng Rama Surya Ngalim wis dijodokke karo Cempluk putrane Warok Suranggala. Nggih, kula ngertos. Ning napa panjenengan menika mboten mesakaken kalian kula to, Den Mas? Ora tembung aku mesake marang sliramu, ora. Gandeng iki wis dadi perintahe Kanjeng Rama, aku ora iso nolak Wong marang. Kanjeng Rama mboten wonten mriki lah nek jenengan niku rak nggih. Nek umpamane awak dhewe ngene-ngene rak ra ana sing weruh ngono lho. Mbok sedilit-sedilit wae aku trima. Den Mas, Piye minten? aku wis bayangke nek dadi bojomu nek wong ana duwe untung ngono kuwi lho, piye ngono lho. Kan ora nek ora duwe untung ngono kuwi ra iso nyokot ta? Aja malah. Ngene ya minten wis kowe aja rembukan perkara kuwi saiki ngene wae. Kowe antarane karo aku saiki urip kekancan wae. Aku moh, Maksud terus karepmu. aku pengen dadi bojone jenengan, bobok satu kasur. Iya. Tunggal sekasur ngono kae lho, kasure siji. Wis kowe pentas sing apik. Aku tak ngawaske kono. Lah ngapa e? Wah, ngono nek bojone teko nggo ya mahan. Ngosek-ngosekno. Mas Wanda. Megah aku nek. Halo, Pak. Wis kowe santai wae kowe. Kono tak awasane kono. Marai aku rene kok sak wayah-wayah teko mencolot. Bojoku kaya Banaspati nane. Wong streaming lho.
Wis, tenang. Wong streaming kok masa murah kok. Wis. Ora imu dadi elek to. Elek iki, Pak. Demi keselamatanku lho, Pak iki. Aku ora iso nanggung aku. Nek takoni sing ngakon mbahne. Den Mas, ora rono-rono to. Rene to, rene. Wis pinten. Aja nganti gedawa-dawa ya ngeten iki. Iki Ora dawa-dawa, aku seneng sing dawa. Ngono lho, rene. Ya seneng sing dawa ning Pak obate. Kok datang nganggo obat lho. Aku ora iso ngene. Ya wis nek ora iso ya rasah kok. Ora iso di. Pripun Den Mas, purun nggih. Gelem ya? Ora minten. Mbok gelem. Sing- Aja rono-rono to aku nek nyemplung aku melu nyemplung rono lho. Nek Ya. kene wae. Dene. Terus piye to karepmu piye nek aku wis sesandingan karo kowe to piye? Lah ya aku nek ya seneng banget Hop kuwi. hop hop. hop. Ya mah aku munggah iki. Sapa? Kok feelingku ki liwat Cina mati. Ya jungkel Pak wong Yamaha 75. Ngomong 75 kok metu Cina mati. Ateneh melorot ya. Ya mlorot ya jungkel. Prinasa. Kowe arep ngopo, Mi? Rasa. Aja ngono. Eling iki. Sara. Seneng ati. Kok malah Wah iki. Edan. piye? Penak toh ngekep aku penak toh. Wani mati kowe ya. Pi. Aja rono-rono to Den Mas, kok Ora. kene wae lho. Nang kene iki anget, nang kene anget, nek rono-rono adem. Asine ten. Umpama ora ana Apa? Ora napa? swara sing ngeng-ngeng ngono aman. Mbok rasah dirungokke. Kowe kupingku rung budhek e. Lah yo anggap wae kowe iki wong liwat ning ora sah dadak mbayangke sing nang omah ngono lho. Nek sing nang omah mbok bayangke lah terus aku piye? Wong sing ana nang ngarepan ya kaya ngene kok ya tok tolaki ra goblok. Asline aku ki bodho. Asline bodho. Umpama lho ki umpama. Umpama piye? Umpama nek umpama Apa? Sik tak omong. Ya, ki omong. Umpama apa? Umpama sliramu sepi. Ora tenanan to, besan aku meneng wae rene omong upama apa? Oh, ngenteni. aja dinteni minten. Lehku mlayu nggo Yamaha 75 banter banget. Sumanding sisihmu Den Mas, Piye? wirane tak benakke nggih. Wis rasa. Kok tak benakne iki. Niki wirane sampun rusak kaya sapa ta sing miru mau iki mbok tak benakke kene. Aja ya minten. Aja. Lah kenging menapa lho? Menika rusak Den Mas.
Iki dasare elek, rusak wis. Wis tak kempit kok. Lah kok malah sing ngempet sing kono iki piye to? Ora ketok nek. Jajal nek ngempet kono iki mlaku, cepet. Iya ra iso. Lah ya kok dadak reko-reko ngempet apa ora lara apa piye dikempet? Linu. Mung linu. Aja yo minten aku ora iso nampa katresnanmu. Turun jaba sesuk-esuk. Rina. Turun nang isor wit ngarep omahe. Isih nandang Jawa jingkrung. Kuwi mesti wae. Kuwi kena dijagake tenan. Panjenengan nek kalih kula boboke ten kasur babut. Modal. Nek mboten nggih bobok ten nggen pupu kula. Aduh. Purun ta Den Mas? Iri. Den Mas kok ora ngono kuwi mbok ora usah jual mahal ngono. Ora tok turak tarik iki ora koloran. Ora koloran meneh. Tak ndelok nek ora koloran. Aku ras taginan lho. Oh berarti gampang? Mengko ngari diudari sepisan ngono wis dadi ya? Ora nganggo ndelok to? Wis ora rene to, Tin. Tin sapa? Ten kok tin. Ora. Kowe jare nekat banget aku diplotrokke tenan cilaka ya. Aku ras taginan iki. Yen wis Madang. Rina enggal ratri kang kadulu tak cedhake nggih Den Mas. Iya ini nyedak. Adep rene tongone lho anteng. Aku tak ndemok nggih. Oh, ndemok ana mung ndemok tok ora apa. Mong sliramu. Rasane pripun Din Mas? Iki deg-degan tenan lho. Sapa? Iki. Ayo ben ayo. Kok diyamahane teko tenan apa piye? Ngene. Wedi nek dhek lho, Din. Apa kuwi? Cakar. Udal-udal lingkung bareng. Ha iki apa ning ngarepe ya? Mong sliramu. Ambok ora ditemak-temak wae to. Oh ngene-ngene terus lho. Ya ngene. Ana apane ta? Apa? Iki nek nganti Ana ulane pokok. ana ulane sawa. Duwe ula? Duwe. Ulane buntut ta? Ya tergantung delok-delok suasanane. Aku sesuk ndelok ulane ya. Oleh. Oleh? Oleh. Saiki wae. Wus. Aku selak pengen lho. Selak pengen oleh ya. Selak pengen. Ya ora nang kene. Lah nang endi? Ning Gunung Mungker kono ya. Ya ya. Ayo. Ning Gunung Mungker ora wis sepi ya. Lah ya ayo. Kok apal men to kowe, Ndok? Lho, lowong kene lho, Pak. Tanah liat. Kaya bolot saka kebon. Tresnani lahir batin. Langsung ya. Dadi. Lah iki ngapa? Wis kuwi engko dinengke wae ra. Ajar dhewe wis. Joget oleh Pak Kunggo. Aku edan kok dadi. Oh entuk joget bebas kaya. Nggo
Apa kuwi nambani rasane gelo. Oh iya. Lah piye? Arek apa? Arep joget wis ngono wae to. Oh iya. Iya. Oke. Men sisan sesuk ki lawange men ling ngancing sing rapet ngomah sisan. Wis. Sisan tekatan yo to. Wis siap tenan, wis siap. siap. Iya, jos. Wong lanang ya ngono kuwi. Tadi semangat banget loh. Piye nek kon joget kok le semangate ra umum mau tak Wong aku gelem nekat lho iki. wah, kowe arep nekat. Gelem. Ya aku ya nekat kabeh nekat. Sik sabar nek kowe nekat. Lah ya piye? Kok ora sida? Aku wae sing nekat kowe rasah. Terus ora dadi no. Mengarep joget sisan sesuk-esuk ki tekan ngomah tapuk parut aku. Lambangane nang omah ditapuk parut mbok karo aku tak tapuk. Ora nganggo parut wis. Ora kewalik. Ora nganggo parut. Kok ora kualik piye to? Ora kuwalik. Maksudnya piye? Hei, Gek nembang gak atono iki. kuwi maksudnya apa? Rasa ditakokke maksude. Raja tak ayo gek nembang to. Perkara nggon puk tinapuk mau wis dicupet semene. Kok ndak pok tinapok? Dadi ya. Dadi liwang atiku. Elok kowe tenan. Asli, aku wis rong karuan wani lho ngono kuwi. Kok kowe gek kerawuan to. Heeh. Kerawuan danyange ndang sarine. Kok terakhir mah tuh gentak-gentung. Ini ngapa? Pas ketoprakan ya. Piye? Piye? Saya to. Kuwi tanda apa? Ayo ngono. Iya. Dansa ya, dansa karo aku ya. Dansa. Oh, iki pinter iki ratu dansa lho. Apa iya? Ratu dansa. Dansa sae. Sabda pandita. Kau. Piye? Nafas entek. Bisa. Anjene nek crita aku gogoh iwak saka ujung. Lah wis. Nek perkara gogoh pinter apa? Oh, pinter nggogohi apa? Kowe njaluk tak gogohi yo ye. Nah niki. Padahal
golek wae digogoi. Mumpung aku ki gelem nekat-nekatan iki. Aku kudu wayang golek sing mbok tak gogoi ngene-ngene ra iso ya. Lah jare kowe pengen mbuktekke lah ku gogoh. Aku tau ngerti lek mung gogoh ae. Nek percaya arep mbuktekke kowe turu kene iki tak gogohi. Edan. Wis. Iki kok iki ngomah wis ngombe pil apa-apa lho iki. Sisan paramek samplek men dintek. Wis saking lirakuan ngambet terus. Omong. Satu kali lagi, masih kuat. Siap, yuk. Ya, Yo, siap. mumpung disusul Pak Tri. Iya, mangga. Dadi liwangan. Tapi lah aku ra weruh lho watan mundur-mundur ngono kok. Ana sing nyandel iki apa to, Mam? Hah? Endes. Batenku apa kok ana sing nyandel nang kene iki? Bulane ndasmu to. Wes iki sarem koete. Paling jeget suwe-suwe kaya mamet di sawah. Wis kesel deh, wis mulai kesel. Wes iki ngombe. Ngombe bareng ngombe terus ngalamun ki engko. Bayangke sesuk Wis nek genah nyepaki wayang wis ngora bener mesti meneng. Saya esuk saya ndredeg. Engko ade bodari dhek ngadeg ning tengah-tengah ngono ki. Bali ora ndo? Ketoke aku wis ora iso. Sabda Pandita Sembah nuwun Mbak Tati Lestari Yandayani. Nggih matur nuwun. Tak wonten. Ora usah njalukku tak kei kok. Ku nek njaluk kene dikai selawe, yakin. Selawe lumayan lho nggo tut. Lumayan, raine rak karo kalkulator to kene ini. Nggo tuku helm entuk lho nggo. Panus maning jajaran sekertane bawane brek anake. Ono wigati apa? Sarta menapa ing dados sedyanipun jengandika penemban rawuh wonten negari Ngamarta. Menika ngaten nggih sinuwun. Kula menika kula nuwun sewu. Satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa. Ning nuwun sewu, engga umur kula ingkang sampun 86 menika kula menika dereng sesandingan kan setunggiling wanita. Mangka kula menika kepengin sanget gadhahi turun supados pinardawa pamulyanipun anak putu kula benjang. Tumunten kula nglampahi tapa, kula nglampahi priatos. Inggih. Wonten ing madyaning
alam pasumpenan nalika kula lampah priatos kula menika nampi dawuhing dewa pantrika kowe bakal entuk turun sarta bakal pinardawa kamulyanmu kamulyaning turun-turunmu besok bakal ngasembatan waton kowe mengku sawijining wanita wontene wanita menika kala wau dawuhipun dewa menika mijil saking negari Ngamarta metu saka negara Ngamarta inggih sinuwun lajeng sinten penemban miturut dawuhing dewa ingkang sampun kula tampi wanodya ingkang badhe kula wengku garwa menika kula nuwun sewu naminipun Dewi Waradrupati sinuwun Dewi Waradrupati inggih Dewi Waradrupati menika ingkang benjang badhe ngandhut jabang bayi anak kula lan nglairaken turun kula satemah pertapan bumi belah menika kula nuwun sewu menawi kula sampun pejah benjang wonten ingkang nglenggani lan saged pinardawa kamulyanipun pertapaning bumi belah sinuwun. Perkutara, nggih. Piye kowe krungu kahanan kaya ngene iki? Wah, manut karo mbarep kakangku. Sing duwe Waradrupati Mbak Yu kuwi mbarep kakangku ora katon kaget atine, ora katon bingung. Wis dirungokke wae, ora usah melu-melu. Kok ora melu-melu piye to? Mbak Yu Waradrupati garwane Kyai Prabu Darmakusuma arep diayunake karo pendhita tuwek arep modar ngene iki. Kowe kok ora melu-melu ki piye? Tinimbangane kowe karo aku keluputan, wis meneng wae. Rungokno pengendikane barep kakangku. Penemban kula wonten paring acawu menapa paduka penemban saestu tresna dhateng Waradrupati. Weh, iki natyan dereng pinanggih. Ning kula sampun nate sumerep fotonipun. Wonten pundi? Matur kaya mengkono. Inggih. Kula mangertos. Kula mangertos. Ngibaratipun geni wantrika menika nedeng mubal. Dipun sirama mawi toya mboten badhe sirep nanging malah kepara badhe angombro-ombro. Terus kudu lelakon iki piye? Yen kanthi barep kakangmu menehake Waradrupati Mbak Yuku marang Prantika Kedah mawi Karti Sampeka. Karti Sampeka sarane piye? Kakang Mas matur nimbali ingkang putra ing Pringgondani. Ingkang putra anak kula pun Garuda katimbalan nursawan wonten negari Ngamarta. Wah, yo Stiwa. Dawuh Rama Kyai ngantos kagiat raos sing manahipun ingkang putra ing Pringgondani nampi timbalanipun Kanjeng Rama Kyai Jodipati kadot wonten timbalan